Ayo, yo, wes, oke guys. Oke, Jo. Habis saiki ono sawah. Ngewang nyaret pari ini bapak. Langin iki aku singgone mau bebas ya. Wah, gerek. Nah, sampai ombone sak meneh iki durung ya. Ini betok lho. Ono ini sorono. Ini siapa? Lah kanggo awakmu kabeh sing gak tau soro ning ngarep pari mangan itu ya wis ngene. Oke wis dilanjut ndeloke yo, langsung didelok ya opo. Tapi kaget. Wong jam-jaman sedino. Pirang sedino lah kari. Lah timelapse kan cepet. Gak ada waktu. Jadi ndelokmu iku cek cepet. Ae langsung didelok timelapse tuh wis langsung oke. Tancap gas. Dimangku iki mendung. Kating joko terpal. Gawe ini gak udanan kali ini. Terus gak enak. Wis menahe. Ku mau sing tak video timelapse ya. Kecepatan hasil ini aku enggak video timelapse. Bantu silur kan aku ya mandang lagi kamera. Oke re, aku saiki wis teko omah njukuk terpal. Lha iku terpal wis tak ternorono gawe nyuki pari jane kan nah iku mendungi potongnya pol. Nah terus bagi kalian sing nonton iki ya opo aku ya betah sembarang kali wis ngono ae yo, langsung di like, langsung di subscribe
langsung di apa jempolnya sing akeh yo. Di like atau di subscribe. Wis ngono kae ya. Suwun pon wis ojo ting megendeng salam waras teko aku wis. Sumpah.